Nggih gadah lah alhamdulillah. Betul, menawi ngersake syuting menika saged menghubungi teman-teman dari BVS Multimedia. Betul. Nggih, gambare bening, regane miring tur marake nyanding. Wah, jan luar biasa nggih. Monggo Mbak Lasmi menika diaturke kinarya miyak supining swasana kagem jambi saya dumateng para lenggah ingkang sampun kepareng pinarak kanthi sekeca. Nggih. Pripan Mas? Ya bukan di alon waton kelakon. Mas. Oh ngaten. Iya, ngene lho. Oh sebagai pengawas itu tanya yang buri disik ya. Iya, pengawas mboke ya Mas ya. Oh ngaten. Nggih. Oh, lho, Mbok pripun to? Lah aku kan mboke. Oh ngono, ya. Bapakane sinten? Bapakane nggih. Mbah Sumar nggih. Nggih. Menika alir gumanti mangke apabila saking para lenggah para katepisan ngersake badhe derek ngregaken swasana dana suwanten napa mangke saking penggung ugi kepareng badhe derek ngregaken langen beksan nyumanggake ngoten Mbah Sumar nggih. Betul. Ing mangko